Temuten Gus Ndara Werkudara emot sampeyan iku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglithakne cara kula isin eling Ndara kok kowe bener Bagong bagaimana oh ya ngaku wis apal wong perang iki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kudu awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku ning Padukan Kerangka Dempel mau? Heeh. Rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten apa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya, kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lha kok jebul barang aku ketemu lho lha mung wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki mung bali wis maning kawula cilik wah dalah jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karangka Dempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dadian.
Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene. Kowe iki wong ngelok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Kekuatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur dumadi kowe. Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinangka mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Monggo sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Dendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melek-melek ya mudhara. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten mau Kenceng Waja? Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar wonten dawuh. Aku kuwi dadi Nalindra ing negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akan dikepan welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk, akeh para kawula kekurangan sandang pangan wekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacik. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Aku nglakoni tapa brata, nglakoni sare narite sesemek alun raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Yen kowe kepengin njaluk pituka napa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong-Magrong. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama, padas ora ilang kabeh. Ning yen kowe njaluk ijol, wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem
tak boyong neng negaraku Botasari Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong neng negaraku Botasari Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botasari Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane ati. Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene raja-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura, Ndara Dadeng Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arep boyong-boyongan ora masalah. Arep kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Nek ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosase Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap, Pak. Ha iya. Dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggolan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi ning pundhake Panakawan Bagong. Aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane mari. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak andepi kowe nandhang karo Bagong. Warane karo Bagong tenan.
Bagong. Aku wis nentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Kowe kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Ameng muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Sampeyan iku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Ben nang kene wae. Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, nek yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakapenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, ora balaku keh. Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah. Mengar lungae kok ngantel ndas. Bener, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora, penyakit ora, tututane lho. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong rasa edan ora sah. Gong ora sah. Ora di merasa di ngono lho. Ora sah kok. Sabar. Karo bendara kok semen lho. Semen to, Tru? Mangkel aku. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe yo gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takokke.
Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku tak metu njaba wae, Pak. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kencang Paja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Wonten dawuh sinuwun. Ngawisan garing para Wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadon dawuh. Nggih, najan kula tumenggung salukat katun barat Cemadon dawuh Dewaji. Saperangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jenduk kendhani kula dantanang Makapura Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana iku kejaba mung atmajaning Kru Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap padha sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat. Atmajanipun Kru Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jamba kendhani dandan Kepara Kencana dina samengko ketapna para Wadyabala. Gawean bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi Benjamrapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Aja mati tanpa arang. Iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata. Sapa luwih dhisik ngaku? Tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa? Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki. Raden Haryostyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak. Nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Babu Rawa. Wani ora sing tawedeni apamu lena mangreh tebak dadamu kene marganing patimu. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong Karang Kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju mboko siji maju bareng mara. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Bata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kowe pepanggal. Ora bakal iso nglawat. Cokot kupingmu sirna margola ya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo, iki Prabu Panggulan Jagat Nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gaman. Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodole maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Prawadasira niku nek cara kula isin. Petro, nun. Ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi ora pati ndonga ngono yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone Karang Kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula Prabu Panggulan Jagat. Piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira
kaya aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkir piye? Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watune Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Kok apake, Gong? Tamut ndase. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndoro Werkudara dikapake. Aku weruh, Ndoro. Heeh. Ngantem Ndoro Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu. Ndoro Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasa ngelingke. Emut Den. Gus. Ndoro Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula isin. Eling, Ndoro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku ning Pedukan Karang Kadempel mau. Upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus ta kowe? Heeh, aku tak adus nang kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku rak antil. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh. Iya. Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok das-das. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu nang kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok das-das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Wah, Prabu Panggolan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Kekuatane ngedap-edap piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggolan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe nggletak ora eling. No pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit
bondo tangane krincung sikile leboke bakun jalan gak sawangsa kadohan adyan aku durung tau tepung nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul ban pusakaku ora eling Purwoduk Sina kowe Janaka alah dalan adyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ing ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang berjuret iki leboke bakun jalan Prabu Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Mbata Sarimbak sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa ngajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun dalah bagus yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Putune Janaka ingkang kula tak rangket ingkang padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak boten wonten sederek miwah boten wonten kadang kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat prajurit bondo leboke durung mlayu-mlayu ngono matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami ngeten yo eneng ngowo piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki neng apa sewu lepat nyuwun pangapunten nggih kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa ya piye iki kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng Ndara Janaka nggih majeng ya pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar iya sabanjure dumadakan sareng sami aben ajeng Ndara Werkudara lho kowe kok nangis ngopo Ndara Werkudara sinuwun Bendara Werkudara ya kene Ndara Werkudara kenging panah Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Janaka nggih majeng Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Puntadewa ya maju Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya telu entek piye telung piring entek Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kepingkut musuh lah iblis larak gugung arepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajare rayu kok dadak nyampar rai lho mesti kulino aku lamit ya ngopo iki ora dadak nendang barang ora nendange ra bener tak paske moto entuk pipi aku tegelen kowe go nek ngepaske moto ki main ra kan hati-hati ya Gong muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Talindra Mandura Prabu Baladewa aku ora butuh Baladewa aku ora butuhake Ratu Mandura ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket Baladewa kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan nggonmu
urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Wah, menungsa licik kowe panggolan jagat. Durung bapak kulitmu durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dataring Baladewa ya. Mrene ya, ya bener juweng-juweng kuandamu Den Ndara. Petro ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggota Anggura. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Kowe nggo pengilan ora lho? Nggawa. Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngeki ngisore ngene. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku. Aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radong mratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu Gustimu didol ning sirkus ki apa? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono. Petro iki sapa, Petro? Niki sinten napa? Ndara Baladewa, Pak. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggolan Jagat. Pusakane Panggolan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggolan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali Panggolan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh, mati aku Petro piye? Anggene niku kudu dileksanani, goleki mawon.
Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ya wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temene. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu nampa macan. Yo sing ati-ati jan. Semar. Kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta. Aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gledhan kowe dipageri karo menungsa sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkang ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe, ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki. Ponokawan Bagong, wonten timbalan. Wah, rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didulunging para Pandhawa ning kepikut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang gak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sanggoleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Yen to pancen kaya mengkono ayo. Nala Garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa meneh mlebu teng pakunjaran. Monggo Gus kula derekaken Ismaya. Ulun mus mangerteni kita ing ngabiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar, yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Ponokawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya, ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ing bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel. Yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani ngirigodha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken
kita aja pisah lawan Nata Ndarawati. Sabab Nata Ndarawati ku jangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndarawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibanda dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati sinuwun Ndarawati. Ya Kyai Semar. Karang kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalendra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya kepadang tumandhut dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan. Bila datan kasat meripat datan wonten keng nganuk wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula. Dina samengko wis kecandhak menyang endi drenging para Pandhawa. Sampeyan kok ampun ngawur niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Yen ditonton nganggo netra walaka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat meripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok njajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku. Jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi uni Ndara. Nebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni. Ngaturaken panuwun dene Paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang Paduka. Anggen kula anggen budidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangek kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge Kyai Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wah, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalendra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dening Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang gak bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu. Lah weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamak kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjangku ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pangayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku. Lah kok dadi diapusi ya. Semar tak pateni wujude sumping lombok abang cetha gaweane amuk lega wong ireng. Takon karo aku Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karang Kadempel. Sing isih ming Nata Ndarawati jajaja. Manungsa ora tatanan. Gugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggulan Jagat.
Corong Candra Wirayang. Wah, mbok sakenane sapa iki? Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep oras gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi marang sakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang nyo tak balekke balik. Jahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Ayu Baskara timangsa sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Tobat. Kakang Semar, Biyung piye iki lha kok dadi cabaring gawe? Sabar ya Kala, sabar. Tembung karo sing ngawogan, Kala sing ngawogan. Aku selak luwe. Iya, aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala pados kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten supados kula gampilangipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik Kala arep mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampyak-ampyak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke atau batas digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Dia balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya nyuwun. Satriya gagah Barakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku. Sedaya pun ketingal padhang. Kutha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi tetunggalan manunggal Nayok Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa. Ya Semar, purnaning gati sura sudrajane kang retsa brasta tekamping olah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.